Halo piye? Kok sik ngebeli aku neh ki piye ngono lho. Jarimu kowe milih kae ngono lho. Jarimu kae lebih ganteng, lebih royal jarimu. Nah aku yo biasa ngene iki ngono lho. Kowe sik ganggu aku, sik ngebeli aku ngono lho. Aku ya apa adanya ngene iki. Pakaian yo jarang ganti, orang outfit-outfitan kaya ngono kuwi. Nek kuwi kan royal pacarmu sing saiki kuwi. Kok sik ngebeli aku apa ngono maksude? Aku ancen ora duwe kok. Ora duwe aku ora apa-apa nek mbok omong elek ning kono kok ora apa-apa wis to. Sing penting kan aku kerja keras, olehku dhewe yo ngene iki sithik-sithik kan penting kan hasil jerih dhewe ngono lho. Yo awakmu milih kuwi ae ndak usah ngebeli aku ngene iki, ngono lho. Iya ngerti nek kuwi luwih ganteng, orang kaya iki orang duwe ndak apa-apa. Halo piye? Sinyalnya buruk. Buruk sinyalnya buruk. Kandhane kok. Balikan. Beh. Bukan emoh piye aku. Kowe wis milih kae medhotno aku. Justru piye ini aku? Yo pergilah bersama dia ngono lho. Aku ndak apa-apa ning kene kelaran ndak apa-apa wis. Kulino dadane siap. Mok larani yo siap ngono lho. Aku tak mikir masa depan tak kerja tak enenge lah. Macet-macet tuh sih anu HP-mu ki jane. Macet-macet yo. Wis ngono ya, assalamualaikum.